Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang dalu niki kula lan kanca-kanca Krumadang Kara sampun kaleksanan nglipur warga ageng Mbah No kalih Ibu Kasmini. Pramila dalu niki Mbah No kula sak kanca ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene dalu niki sampun paring rejeki dumateng bojo kula lan kanca-kanca lumantar pagelaran wayang kulit. Kula sak kanca nderek ndedonga dumateng Mbah No sekeluarga mugi-mugi anggenipun ngawontenaken tasyakuran mantenan niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Mbah No tansah dipun paringi rejekine ingkang jembar. Amin. Mbah No dipun paringi keluarga ingkang ayem tentrem. Ndang cepak putune. Yen taun ngarep mengke rezekinipun tambah kathah, sampun kesupen, Mbah No nanggap yang malih nggih, Mbah. Matur nuwun. Sampeyan wis prisa apa urung Mbah No sing endi? Sampun. Lagi wae liwat nang kene iki lho. Mbah No, endi ta mau Mbah No? Iki mau lagi lho jumeneng nang kono. Halo, Mbah. Angger nek piyayi ganteng kaya Cina ya kuwi Mbah No. Ya Allah, kula wau kaget lho Pak Dalang. Piye? Saestu kula kaget nalika teng pondokan teng daleme Mbah No to. Saking grapyake ketekan panjenengan lan rombongan Madangkara kalih kula Mbah No niku grapyak tenan. Bu Kesi, monggo Bu Kesi, pinarak Bu, monggo daharane dipun dahar, unjukane dipun unjuk. Sak sawang mengko kok durung enek apa-apa. Disumanggake kaya ngene mengko ning meja ora enek apa-apa saking gupuhe Mbah No lho Pak. Ketekan awake dhewe. Heeh. Ning bar kuwi piye? Wah, bar kuwi teko ayam panggang. Wah, iya. Sambel goreng. Heeh. Oh, enak Mbah No ayam panggange. Kula benjing lek dibetani kalih nggih purun lho, Mbah. Ha iya. Mboten guyon-guyon. Ngapunten Mbah No, ngapunten pancen Bu Kesi menika ciri khasipun kados mekaten angger ken matur nuwun kalih penanggap ngoten menika sing diomongne panganan mawon. Mergo sampun kondang bilih Bu Kesi menika sinden Surabadok dadi. Lah aja ngono to, aja ngono aku malu lho. Ha iya. Aja ngono kuwi to, Pak. Muga-muga awake dhewe iso kaya Mbah No ya Bu Kesi. Piyayine sukses ning lembah manah andhap asor anuraga kaya mengkono, grapyak semanak karo tangga karo dulur, ling ngajeni karo seniman nganti kaya ngono Bu Kesi. Nggih luar biasa. Berarti kunci suksesnya Mbah No kuwi rumah tangga karo bukas kuwi iso sakmono suwene, iso dadi sepuh tekan saiki, awet langgeng. Awake dhewe ya kudu nyonto, Pak. Angger sampean ora gampang nesu wae karo aku. Apa-apa. Nyapa to iki penonton geger wae. Pancen anu ngeten iki lho, resikone duwe bojo dalang ganteng ngeten iki. Panjenengan presa mboten? Kula wau saking pondokan, saking nggen macak, lek kula bareng sarimbit kalih bojo kula to, Pak, Bu. Tak gandeng, meson ning dalan niku dicegat karo mak-mak kudung biru, klambi biru. Endi wong telu apa ora wong papat mau. Pak Cahyo, kula nyuwun foto Pak Cahyo. Mongko ning sebelah iki bojone lho, enek bojone lho. Nekat tenan emak-emak iku. Ayo tur lek foto iki ndhuwesel-ndesel mepet-mepet ngono. Mau kuwi ora krasa sikutku mbuh nat apa-apa. Oh, lagi. Dandul-dandul ngono kuwi lho ayo ngono. Ayo Piyayi Putri lek kadung gemati karo wong lanang iki pancen kaya ngono kuwi. Musuh emak-emak kabeh tunduk Bu Kesi. Lah nggih tenan no. Nggih mugi-mugi awake dhewe iso langgeng kaya Mbah No sak keluarga ya, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Waton sampean ora wayuh meneh, ya. Roh sinden ayu kudu merem. Imane kudu kuat, ngelingono yen anakmu kuwi wis papat. Aku ki ora tau aneh-aneh Bu Kesi, Bu Kesi. Wong ya umur wis pira, anak ya wis nyatane wis akeh. Ala tanpa rupa aku ki ya anake kiai, anake Ustaz Mbah Sukron Suwanda kae. Tur omah-omah awake dhewe tak 15 taun to. Oh to. 15 tahun. Lah ya wis apal to karo watakku piye lak ya wis apal. Buktine kapan aku njaraki sinden liya yen enek sampeyan. Ra tau Bu Kesi. Ngono kuwi.
Ayo. Ya, Terima kasih Bu Kesi luar biasa. Ya. Iki ana bintang tamune mak. Ana ning sing dikersake karo Mbah No gandeng panjenengane iki sok mirsani ning TV apa Sakti TV apa piye? Sok mirsani ning YouTube kuwi panjenengane pancen lagi apa kuwi jenenge seneng-senenge ya kuwi karo sinden sing jenenge Umi Hafifah. Oh, ngono. Dadi bengi iki bintang tamune dudu sapa-sapa ning keluarga Madangkara dhewe ya kuwi genduk Umi Hafifah. Nah, bintang tamu. Bintang tamu mula iki engko anggaramu ya beda karo kancamu Mula piye caramu lek nembang ya sing semangat, lek mundungane karo Mbah No ya sing tenanan. Upamane engko sewengi sampean nembang ping 40 ya aja sambat ngono kuwi. Iya. Mergo ya ditresnani tenan. Iya. Ya Umi men jumeneng dhisik tumpakke sepur, Nduk. Ayo tumpakne sepur coba kaya apa. Umi Hafifah saka Bulung Ponorogo. Monggo Mas. Yuk. Sugeng dalu Nduk Umi Hafifah. Sugeng dalu Pak Cahya Kuntadi. Alhamdulillah. Piye? Sugeng dalu. Ayo. Kudune lek bintang tamu ya bayake seragame ora padha karo kancane ngono. Lah kula diseragami lho, Pak. Karo sapa? Kalih ibu wau. Lah gelem. Lah bintang tamu nggih kaceke selawe lho, Pak. Lambemu. Ora oleh seragaman. Ngono lho ora ngetok-ngetokne karo bapakmu ora. Lah aku memperjuangkan aku matur karo Mbah Parno. Mbah mangke bintang tamune mumpun sinten-sinten jenengan senengane lak Umi to. Nggih Pak Dalang, mangke lak medhi katut. Nggih katut ning kedah dadi bintang tamu. Lah ngoten iki tambah anggaran pinten, anggarane tambah sementen Mbah No. Mbah No mung manut wae mergo aku matur karo Mbah No. Lah aku ora matur karo Mbah No bengi iki wis dadi sinden biasa, entukmu ya mung 250 ngerti ora? Kuwi. Lah nggih lah niki wau berarti kula asale 275. 275. Nadyan 275 anggere disyukuri insyaallah ora lokak parandene malah saya kebak ngono ya. Amin. Jenengan nyuwun persenan napa mboten? Nyuwun persenan mboten? Oh, ora arepe ngreget-ngregeti tanganku. Ora. Gur dhuwit semono perseni. Ha iya. Pol-pole arep tukane cilok wae. Ayo ngono kuwi. Matur sik, ayo karo Mbah Parno karo Bu Kasmini sekeluarga, ayo. Wilujeng dalu Mbah No kalian Bu Kasmini. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panjenengan sampun kersa nresnani kula sak rencang-rencang Madangkara. Mugi-mugi panjenengan rezekine tambah kathah. Amin. Tambah barokah. Amin. Sehat panjang yuswa, Mbah. Mugi-mugi nek panjenengan sampun kathah rezekine melih, jenengan enggak payang melih nggih, Mbah. Nggih. Mungkin bintang tamune kula melih. Bener. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye gandeng Mbah No ki lak tresna banget karo sampeyan. Mumpung disekseni karo warga masyarakat ing Pangkur Kartoharjo Ngawi kene. Nuwun sewu Mbah No timbangane mung wira-wiri dledar-dleder. Lah nggih. Mang mriki Mbah, mang mriki. Jenengan lak seneng kali Umi, mang salaman kali sinden Umi Hafifah mriki. Ayo.
Niki putu jenengan. Ayo. Mriki Mbah, mboten napa-napa. Pancen penggemar kula niku sepuh-sepuh. Pak. Iya. Khusus sepuh-sepuh penggemar kula. Ora apa-apa, Mboten sepuh napa-napa. malah penak dikeroki turu kok. Nggih, mboten napa-napa. Mriki bana. Ayo. Monggo Mbah. Nggih. Ya Allah. Dipapak dipapak rada medun rono sampean. Iki lho. Piyai Sembodo, piyai sing jan luar biasa ya iki. Ah, nggih, nggih. Monggo Mbah. Mriki Mbah. Sekedap Mbah, men disuting teng streaming jenengan men dipirsani kalih piyai kathah nggih. Sakmenika mang paring dawuh, rasane dalu menika pripun? Ayo cobi, nggih. Nggih. Oh, tesih dahar lho, Pak. Ayem. Napa? Adem, raose ayem nadem. Adem, ayo. Nggih. Seneng nggih. Temen Nggih. sedaya sami ningali danten. Nggih, ningali sedanten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke sak sampunipun mirsani pagelaran dalu menika monggo ing rawuh sakmonten kathahipun. Kinten-kinten mangke menawi mantu putra-putri jenengannya ajeng wayangan melih napa mboten? Nanggap melih ngoten. Oh? Nanggap melih. Sing seru nanggap melih mboten? Nanggap melih. Disekseni danyange pangkur. Nggih. Selek amin. mantu ora wayangan neh lek nek celorot ijo dawa aku ora tanggung jawab. Ayo. Nggih. Nggih, ngaten niku. Niku sinden favorit jenengan Umi Hafifah. Pripun niku Nggih, tiyang kula badhe dikapakne, Mbah. Lah daten. Jenengan nek pun panggih kula terus kula dikapakne. Ya njaluk gendenge podang kuning kok terus tak sawerno. Saestu lho nggih, tapi Iya. ampun selawe lho ya. Piyai Boten. Sembodo. Oh to, monggo. Nggih, Podang siap. kuninge Nggih. dileksana. Walaupun salaman derek kali Umi. Derek. Salaman riyen. Sampun lho mau Mbah, tapi Kesopen. mboten napa-napa lah. Nggih. Tidak beli. Nggih. Diambung astane men ketularan sukses. Nah. Pangestunipun nggih, Mbah. Nggih. Ya, amin. Bar kuwi mesti tangane Mbah No iki seminggu ra diumbah kuwi kok. Beh niki dicekel terus lho, Pak. Niki kula ya Allah. Kula goceki terus nih, Mbak. Nggih. Niku kula goceki terus niki Kajeng pripun? Duka nih kok kelet mau ini disawer ketok niki. Lah Nggih disawer ketok niki. kajenge nembang riyen. Golek nembange apik nembe dipun sawer. Khusus podang kuning jenengan pinarak teng mriki mawon riyen. Mergo nek kondur mriko mandhak melih, mangke lek nyawer kaduan gitu. Nggih, Ayo, nggih, sampe nggih, tembang. nggih. Pun jenengan mriki, jenengan mriki mawon nggih, Mbah. Kula tak mriku nggih. Nggih, nggih. Jenengan nembang mboten? Mboten saged, Mboten saged. tukang macul kok. Oh nggih. Tukang macul, macul Nggih. bekas mini ya. Nggih, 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 nggih. Radi mriki lho Mbak No mangke dawah lho. Nggih. Oke. Nah, gitu. Iki kaya ning tengah sawah ngono Mbah No momong putune karo nggawa kombi. Ha ya. Kombi niku napa, Pak? Takono Mbah No, kombi napa, Mbah? Kombi napa, Mbah? Nah, nika mriksani teng Wiking. Treasure pantun. Oh, Treasure ngoten. pari. Kombi niku. Rong engok, Dik. Dereng inguk kula. Iku apa kombi? Kuwi mergo duwe kombi pirang-pirang akhire kena nanggap awakmu kuwi. Oh, ngoten nggih, Pak. Ayo. Amin. Yo. Kok tak gawane lah. Nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Kula mboten saged derep lho. Lah iya. Gendenge dereng malah sawere riyen ngoten iki Niku pripun. ngomong nggih pancingan riyen. Oh, ngoten. Yo. Ayo. Natian wujud demong peksi agawe telining branta Naneng. alus manis nengsa Ingkang jenengan remeni saking Umi Hafifah iki napa nih Mbah No? Suwantene jen
tuweteh sanget niki. Watene teteh. Nggih niku. Lah larene ayu mboten niku? Ya ayu sanget. Ayu nggih. Nggih. Suarane teteh, bocah ayu nggih. Nek biasane anggere nek piye munggah mongko umi pas nembangi nyawere minimal 3 juta kok, Nduk. Ayo didolne diesel to. Guyon. Yo. Wasawenggen kung lana golek isi podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi Niku bawanipun sampun dipun aturaken Mbah No. Nggih. Dening putu jenengan Umi Afifah. Nggih. Nggih. Niki pripun langsung nyawer napa mengke? Ah, jenengan niku kula malah isin jenengan. Nggih. Piye Om Bang Sulono Om sing nampa awakmu lho? Nggih pantese to, Mbah. Pantes iku ya nek wis bar jane. Nek urung-urung disawer iku gek-gek mandek iki. Pun kula nderek mawon, Mbah nderek No, jenengan. Mbah. Ya, dalam. Masake Umi niku lho, raine malah kaya kotak amal niku lho Ah, masak. nggih, lah niki kados pripun iki mengalami aspal niki. Nggih. Pun to merdika kemawon wong nyawer Nggih, ya alhamdulillah wedine ora ya kebangetan jenengan. Nggih. Guyon Mbah, guyon. Nggih, nggih, nggih. Sehat nggih. Amin. Nggih. Nggih. Niki kajenge nembang sik? Nggih. Oh nggih, nembang Om. Nggih. Om. Jenengan Bang. lagi mriko segede Mbah No, segede. Nggih. Mangke ndak keselentak sampean. Pun mriku, pun aman ta mriku. Ya. Umi Afifah, yo iki ratune podang kuning men ngaturake tembang klangenane Mbah No. Ya. Yo, buka celuk podang kuning. Yo. Esuk awan ning ombak wis ora krasa uyulan anggere iseng tak sayang bengok titarangganku golek ora krasa
biasa. Tepuk tangan untuk Mbah No wis kersa joget iki elok tenan. Kula mboten ngira Mbah No jenengan joget wah jan apik kaya denden sawah. Sangken gugupe niki pripun? Sangken gugupe ditonton tiyang kathah niki. Pripun niki? Mboten sagugup wong niki iso wayangan rego enten jenengan kaya. Apa wis kok lungguh? Nggih matur nuwun niki pun cekap. Dereng. Lah kok lungguh? Kok bodho kowe iki? Salah berarti kula. Lho, sawere lali neh iki ora. Nanti Mbah. Lah nggih. No, sawere. Alah jenengan nih ya Allah. Ya Allah. Mau tak om kowe? Purun. Nggih. Elek katut ya an. Lho katut kabeh to. Iki penggemarku. Lho nek penggemar sepuh ngene iki. Penggemarmu nom-nom malah Malah ngentekne dhuwit. entekke dhuwit. Nggih. Sembah nuwun sanget. Niki Pak Dalone mboten mun bagiane pun akeh dhewe. Oh mboten sah kula mboten sah matur nuwun Mbah No. Matur sembah nuwun. Nek timbangane dikantongi mbok didum teng yoga-yoga mawon niku. Wong sedekah ya ora lokak saya kebak Mbah No iki. Mungkin damel nyawer malih mungkin ngoten Bukasi suwun Bu. Sehat selalu Mbah No nggih, sehat selalu. Pokoke sabar, kuat sehat. Matur nuwun nggih Mbah. Nggih. Dan luar biasa. Salaman kabeh. Kiai halus kaya ngono kok. Jan. Pecele metu. Sembah nuwun nggih, sukses selalu Mbah No. Iya, nggih. Saiki awakmu sing ngundang mliwis putih iki adate lak Mbak Diajeng Candramulya. Nggih. Ayo, diundang, ayo. Diundang. Heeh. Kaya dalang ngono ya lho. Ayo ndang piye. Monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya. Nggih. Terus piye disupoti no? Disupoti. Monggo enggal dicepoti. Bola-bola. Disupoti. Sepoti kae to. Kok cepoti. Halah, lah wong nampani pecel kok Pak Yoyo. Nggih. Lu nyatane tanpa disupoti sampean ya wis jumeneng iki piye. Lah nggih, lah wong kula niku sregep kok ya. Nggih. Piye sampean ngerti adikmu wedok iki lho ndek penggemar tur piyai sepuh-sepuh kaya Luar Mbah No? biasa. Aku ya lagi ngerti kaya ngene iki lho. Sampeyan iki kok ya iso dadi bintang tamu hebat kaya ngene lho. Apa meneh dipirsani piyayi kuwat lho ibu-ibu niku lho nganti mirsani sampeyan kuwi lho nganti ngiler-ngiler Mas. Aku imbuh. Iya, hah? Aku imbuh. Heeh. Niki mau pripun to Pak ya kok dadi bintang tamu jan luar biasa iki mau. Lah bintang tamu kacek selawe kok. Karo sampean kacek selawe. Lambene bulan-bali tak koprok lho umwe kok. Lah iki tak perjuangne malah selawe ora. Mboten. Niki wau Pak
Mbah napa ngersakne napa Pak Yoyo mliwis putih. Mliwis putih. Mliwis niku lah nggih manuk niku to, Pak? Manuk niku to. Heeh, podang kuning mau ya manuk, mliwis putih ya manuk. Pokoke Mbah No ki pancen senengane bangsa sing manuk-manuk ngono kuwi. Lah nggih. Lah nek putih kan pun ngarani niku warnane putih nggih Pak Yoyo. Lah nek mliwis kuwi manuk putih. Lah niku kula penasaran. Lah manuke Mbah No niku napa putih tenan ngono lho. Ah nggih. Panjenengane ora ngurusi bangsa ngono kuwi sing diurusi bangsane diesel, kombi, ngono kuwi pertanian kaya ngono kuwi. Oh lah nggih. Ngono kuwi nok ngaran. Ya coba kaya apa? Larase pelok ya ta? Nggih. Terus iki karyane sapa Mbak Diajeng? Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron Suwondo. Coba kaya apa? Gandeng iki langgam iki uga kelangenane Mbah No mula ya diaturake men rena penggali men remen kang dadi rasane. Iya, kaya ngono kuwi. Kena nggih jampi saya. Kaya ngono kuwi. Coba kaya apa dibukani celuk wae Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ya, monggo. Mliwis putih. Dados. Mliwis putih kasrimpongtan bisa ngalih cekak gadhok bangkit mikut mliwis putih
menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula sepuh Mas Prastya saking Cepogo Boyolali yang telah memberi tali asih wujute gawang kelir tembaga iki saka bening art. Oh iya, sugeng laras Mas Tio, mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Ugi dumateng menika Mbak Yu kula kanthi dawuh sugeng dalu Mas saya kula mangke nyuwun selendang biru inggih saking Bu Sri Mantan Kades Kartoharjo. Nggih mangke kula aturaken Bu Rahayu. Ayo, Yo entekke yo. Umi. Sembah nuwun Mbak Chandra Mulya kalian Genduk Umi Afifah. Ya, menika ugi wonten sugeng dalu Masda. Waduh, Masda. Ketok enom tenan iki. Nggih. Nggih, nyuwun aja lamis. Menika ugi sekeca sanget utawi tembang kangen Mas saking Nawin. Sanwiarto Jakarta. Wah nggih, matur sembah nuwun. KWN aja-aja udu iki. KWN ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Pak Dalang Cahya Kuntadi sugeng dalu nyuwun gending Sri Huning saking warung kopi Cak Pri Surabaya. Matur nuwun nggih. Cak Pri Surabaya ampun kesupen benjang kula sak kanca Madangkara. Tanggal 16 November malam Minggu benjang sowan wonten ing halaman Polda Jatim Surabaya menika acara terbuka untuk umum ulang tahun Brimob yang ke-79. Oh iya, kaya ngono kuwi. Ya. Monggo mangke berbondong-bondong sesarengan makempal wonten ing Polda Jatim. Kaya ngono. Mbahno ya ngersakake ya kuwi ninggal katresnan. Ya apa? Sing ngaturake ya Waranggana sing wis viral nembangake ninggal katresnan anakku wadon ya kuwi Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih saka Tulungagung. Wah ya nyoba kaya apa. Ya dihormati ya. Tak tang tak dang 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 dang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Awake saya dadi. Dasare ya bocah ya cantik, ayu, ya. Tur apa kuwi bocah iki nyenengake mergo apa? Lek disawang ki marai tentrem mergo dheke kebak esem guyu. Ya. Pancen karaktere bocah kuwi lek disawang nyenengake. Syukur ndok, dasare ya mripate ya blalak-blalak. Ayo. Nanti kaya mata kirik. Mboten ya Allah, Pak. Jenengan kok napa mirsani kula ayam tentremi nek mirsani Bu Kesi napa mboten ayam tentrem? Kok jenengan ngarani ngoten? Kowe iki tak lem apik-apik kenapa dadak nyangkut-nyangkut Bu Kesi iki nyapa? Mboten lah jenengan ki kok genit-genit maksudnya kok
mengumpul-ngumpul ke apa ya Pak bahasanya ya? Apa? Kayak itu loh, kayak nggodani saya di depan istrinya kok berani gitu. Kok sik to dasarku ya siji sampean iki lak rombongan Madangkara. Iya. Lek ngelem karo rombongane dhewe iki lak ya malah apik. Lah lek ngelem karo sinden liya Madangkara, lah kuwi sing bahaya ning kono kuwi. Oh, jenengan nate toh? Heh? Nate toh jenengan Nyapa? ngelem-ngelem sinden rombongan jopo ngoten lak nate. Loh, ngene ketika mereka menjadi bintang tamu neng kene ya tak elem. Mosok nek bintang tamu teko sinden kon njaba tak lelek-elek ya ora mungkin to nong ngono kuwi. Terus sampean ya pun aku dhewe pamane karo Pak Like dilem meneh lak ya sah-sah ae. Nggih Pak Le. Aku iki Pak Lekmu ora. Kowe iki ponakanku. Nggih. Ponakan butuh-butuh dadi. Kok ngoten? Bu Kesi pripun Bu ngoten niku Bu? Tenang wae, Nduk, ora apa-apa. Ngene iki bapakmu lek ning panggung ngene iki wis statuse tak liarke kok, Nduk. Jangkrik padane kewan aku malah. Mbok aja ngono bukesi karo bojo iso diliarke ora. Ben marem atine. Ngono kira derek sumanding karo sinden nom-nom ayu-ayu iso ndawake umure ngono lho, Nduk. Iso awet enom. Ben gak apa-apa, Nduk. Bapakmu panjen tak iyem-iyem tak lemok-lemokke atine awake maksude. Oh, ngoten. Nek cedhak sinden ayu ndawakne umur ngoten nggih, Bu. Ana, Nduk. Ya, saiki ngene lho, Nduk. Wong lanang kuwi to ora bakal bosen nyawang telung perkara. Lek ora percaya takok bapak-bapak. Siji nyawang apa iku banyu bening sing mili saka gunung nang isor grojok-grojok ngene seneng. Ping pindho nyawang tanduran sing ijo royo-royo. Wong lanang ora bakal bosen ping telu nyawang wong wedok ayu. Dene bapakmu nyawang kowe ayu kok ora tertarik, kudu dipriksakne. Nggih napa mboten bapak-bapak? Ora mung aku tok sing tertarik. Mbah No iki nyawang sinden kok ora tertarik ya harus dipresakne Mbah No kae. Ngono kuwi. Pancen kodrate iki kaya ngono kuwi. Mula ngono lho, Nong. Lah sampeyan iki tak lem apa meneh karo Bu Kesi nyatane ya diberi lampu hijau kaya ngono kuwi ya piye caramu ngene ngimbangi ngono kuwi ngono. Iya, terima kasih ya Pak Le yo kun tadi. Lah nyeluk dikompleti lho Pak Lek aja nganti lek ngono tok. Le nggih Pak Le, bapak cilik nggih Pak Le. Heh? Pak Le niku bapak cilik nggih. Bapak cilik bener. Oh, jenengan cilik. Heh? Berarti jenengan cilik. Ora mesti. Ngono ditakokne. Mboten lah kan kepanjangannya itu. Nang, gitu nang. loh. Aja nakal-nakal. Lek kowe iki wilayah rahasia lho, Nong. Aja mbok takoke ning kene. Tak jewer kupingmu kowe. Pertanyaannya bener lho Bu Kesi. Dek iki lak negesne bocah saiki sosok lak ora ngerti. Nah, niku. Kok iso diundang Pak Lek iki apa? Oh, Ya iya, bener, Dek. bapak cilik. Kok diundang Pak D iki apa? Mergo ya bapak gede. Aku iki bapak cilik, aku pancen cilik. Nggih. Pengen kok gedene apa piye? Ayo. Atiku iki lho ngono lho. Kaya. Awas lho, awas lho. Awas, tekan ngomah tak jewer engko. Gayamu neng kene kaya kondel mergone aku adoh kene ten ngomah mengkeret tenan. Leres bapak ibu pancen lek teng omah kula gawean kula isa-isa kali nimbo. Ayo. Coba cahayu genduk ni Mas Ayu ni wong niwong. Kamu yo niwong kok ya. Pun mboten niwong Pak. Niku panggilan lama, sudah jangan dipanggil pakai itu. Ora. Ya wis, ayo ndut, nembang ndut. Ayo. Dibawani dikompliti men sing lenggah ki do seneng. Wah, tenan kok nong wah awakmu. Saya dadi iki calon iki sinden Madangkara iki bakal dadi bintang ngindeni sapa-sapa kaya Mbak Birgita. Saiki ning Madangkara iki dhewe wis rapati eksis ning kene. Nggih, niku, Dek iki Pak. wis ning Hastabrata iku wis. Niku Pak niki panjenengane niki anu Pak sinden bakune Astabrata sakjane Pak niku. Ayo. Nah nggih sakniki ngoten niku. Heeh, ora apa-apa ngono pancen ya kudu berkembang ngono kuwi aja mangker ning kene. Dadi calone ya engko Birgita ki ya terbang menjadi bintang, awakmu dadi bintang, Umi dadi bintang, genah Mbak Diajeng bintang. Dadi sinden kuwi kari Bu Kesi karo Mbak Lia tok akhire esuk. Karo Mbak Tutik, ayo telu we rantek-entek. Ayo. Dibawani kae Bapak tau nuliske to kae, apa kae Asmarandana apa? Nggih niku Pak. Aturno karo Mbah No. Ya, Mbah Parno. Ya. Nah.
jaranan dangdut kreasi Ya nduk, dibacotake sak ramban dangdut kedua jaranke. Ayo, Winong Nawangse. Oke, yuk. Ayo, no. Dan beken bukan kaleng-kaleng. Hai. Ho. Thank you.
Tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, elak tenan. Kapan bocah iki lek olahraga nyeneng ngene? Nyatane saiki wis arang-arang dhek olahraga. Jane ndek mben nggih nata awake rekake ya olahraga barang. Apa enang jenenge ini apa jenenge? Ngejim, ayo. Anggere ngejim gawe kaos metetet putih kae. Katoke dayet kenceng kae. Sepatune kiwa kabeh. Ayo. Elok tenan pancen saiki iki sinden dadi hal yang terpenting ning pagelaran wayang. Oh, tenan. Mula ya winong tak openi tenan. Karepe piye tak turuti, pengen piye ya aku manut. Ya, Umi njaluk apa tak turuti. Nek sing njaluk apa-apa Birgita ora tak turuti saiki. Ayo. Ayo. Mulai bedal dhek saiki. Mulai wani karo dalang dhek. Ayo. Ayo. Ya saya ganti Birgita Ayu men nembang iki sing paling sinden paling cantas ning Madangkara ya iki. Jane ya bocahe ya ayu, bocahe ya resik, suarane ya apik, njogete ya apik. Ya mung karo wong lanang gampang nyelatu iki lho. Mula pacare iki ora tau awet solan salin. Oh ta Bir, ngono ta Bir. Faktane lak yang ngono ta Bir. Mike lho cekelen. Modele karo mik gila nyapa to kowe iki ora. Ya Pak wis sembarang Pak. Aku ya pancen ngakoni Pak nek pacarku iki akeh. Wis ngono ae netizen nonlokne aku ora apa-apa. Ya aja mutung ngono kowe ora ngono kowe. Pancen perjalanan hidup ngono kuwi ya Bir ya. Iya Pak, aman. Aman. Sing penting pacaran oleh gonta-ganti ning penting ora ndobel lho Bir. Lah betul Pak, sebenarnya siji setia gemati ya toh Pak? Heeh, wong jenengmu lak Birgita Ayu Setiani to. Lah. Nek nganti ora setia karo wong lanang lah ya kuwatir aku. Lah delok. Ngadeg to coba kaya apa. Ngono. Dedeke kaya apa. Ini sinden Madangkara yang postur tubuhnya paling tinggi ya iki. Kayak iki 165. Ngono kuwi. Dur men to Pak, 160 tok ya. 60 to? Heeh, Pak. Oh, lek diitung kok jinjitmu sandal lah ya Oh dadi iya, nek 165. kados sendal jinjite 165. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyenengne Pak, penontonnya kathah, rame sanget. Nyenengne ya nyenengne. Suaramu kaya bledek ngerti ora?
Lah aku semangat Pak, semangat penontonnya banyak. Kene kangen kali jenengan, pirang-pirang dino kan kula kan mboten nderek jenengan to Pak. Piye? Kangen kali jenengan, pirang-pirang dino mboten nderek jenengan. Iya. Sing kangen ora mung kowe tok, sak rombongan iki kangen kabeh. Ngawut e ora. Nek kangen terus arep ngopo? Ya aku pengen matur Pak, jenengan iki dalang to Pak. Niki kan bermayang mbok sing sembodo Pak. Maksudmu apa? Mbok sing sembodo ngene iki mbok bar iki sindane ditraktir ngono Pak, tekone soto, aja sarapan-sarapan dhewe. Senengane sarapan dhewe. Dalange cetil Bapak Ibu saestu niki, kula niku sindane pirang-pirang taun ya lalah, dijak sarapan ora tau. Aku ngedekne Brigita iki guwetun nang malian. Lah ki wong semene kabeh lho ngajeni aku lho diapure soto lho ora iki lho. Saestu niki Bapak Ibu, kalau wingi bibar tanggapan wayangan tanggal 7 tanggal tahun Karanganyar. Kula kan dipenging aja mlesek to Bir jagongan-jagongan riyen. Jagongan Pak nganti jam 4 subuh. Terus Pak Yoyo wes ya aku tak sarapan kok ya gak ngajak aku lho Pak. Gumun aku janjine cuwetil ya Pak. Ngerti sebabnya apa kowe ora tak jajan soto? Lan apa Pak? Tak iki tak takoni, lek iso jawab engko tak jajan soto ning Girin wis. Nan ya. Bedane apa soto karo Siti? Ayo. Soto iki duduhe kuning, nek Siti sing gawe soto. Ora iso, kowe iki ora iso jawab arep mangan soto ora. Nek soto apa Pak? Mine putih nek Siti? Aduh dijawab dhewe. Lucunan penontonnya lho Pak tuwas jenengan iki. Apa? Lucunan penontonnya tuwas jenengan. Ora kuwi jawabane ora kuwi. Kleru Pak sian. Kleru ora ngono kuwi. Kleru Pak, piye to Pak lek marahi sing bener apa Pak? Apa Pak? Ayo lek ngene lho, lek masalah panganane aja kuwatir. Bir kuwi njaluk apa sesuk kowe bareng ning mobilku. Ya Pak, Kowe soalnya njaluk mangan apa Bukesi ben bareng truk piye? ya Ayo Pak. entuk. Tak matur Pak, iki tak matur. Bisa asene mati neh Pak. Tulung tukokno bis. Kowe ora ngerti kuwi bisa lak kelarisen to. Kowe lek prei sesasi ngono lho ya. Lagi asene iso adem ngono kuwi. Lho Pak, aku sumuken nggo tekan Solo ngawi asene mati lho Pak, Pak. Ngono iki apa ya nun sewu lek kok niati tirakat. Iya. Wah, calone kuwi dadi sinden bintang ngono kuwi. Terus piye Pak? Sak bis iki tirakat kabeh. Saiki wis penak. Biyen ki ora enek bis ngangge AC, ora enek ngono kuwi. Ya Kok lah. ora ngger metu kok apa bis ngono nang nggen pondokane sing nanggap ngene. Raine solar tok biyen. Saiki wis Ireng penak. kabeh ngono ya, Pak? Ireng kabeh kaya ngono kuwi. Heeh. Benjing tanggal 16 kan teng Surabaya to Pak. Apa? Gelem gak gelem AC-ne kudu nyala Pak. Pokoknya ganti bis, nek gak gelem aku bareng mobilnya sampean. Aku gelem anggar kowe melu tenan. Heh? Tanggal 16 melu tenan. Sampai sakal. Wong ora melu ngatur-ngatur ora. Ya kan ya aku mulyane para yoga-yoga iki Pak. Oh iya, apik kuwi, Oh yoga-yoga tak tumpake bis pariwisata kaya Rosalia ngono kuwi. Wes sangar Pak. Khusus kowe ambulan kowe kok. Jahat Pak, Pak. Ayo, Jos sia-sia to Pak. Ora, aku ngene mergo seneng karo awakmu. Mergo awakmu berkarakter. Pancen tak bentuk Madangkara sindene duwe karakter dhewe-dhewe. Lek Umi ki alus, lek si Winong ya ngono kuwi manja-manja ngono kuwi centil dia ngono Nek kuwi. aku apa, Pak? Manja-manja karo lalen dheke kuwi. Lek awakmu kan tas-tes ngono kuwi. Ora Pak, jare netizen aku iki kemayu gatelan ngono kuwi lho Pak, aku iki Pak. Gampang gatel ya dikukur, gampang. Lah ya aku ya gumun gatelan kondi ora tau gatel bareng. Nah, iya. Ning jenenge netizen iki lak ya raja, wis ngucap apa wis bene bir jarno. Lah nggih. Kula nggih ajeng matur Pak, ini kan Apa? perkembangan wayang kulit nggih to Pak. Perkembangan wayang kulit kan ada adegan niki to, limbuan dan goro-goro. Nah, dalam tulisannya Mbak Elisa niku ada Pak, saya baca Sindan itu harus gini Pak, sekarang itu perkembangannya Sindan harus bisa banyol, harus bisa nyanyi-nyanyi lagu terkini. Jadi ampun di paido nggih Bapak Ibu nggih. Niki namung hiburan panggung gitu. Aku ya kudu ngomongi Pak generasi selanjutnya ini ben ngerti ngono lho Pak. Generasi apa sini? Gen Gen Z, Gen Gen Z. Alpha. Anak-anak to, Gen Alpha jenengan ra ngerti to mesti? Alfamaret toh? Oh, dudu. Apa Midi? Aku ngerti nih ngin blonjo tok. Ya wis ngono kuwi pancen kudu apik. Jadi menjadilah penonton atau netizen yang bisa mengapresiasi secara positif. Jangan merendahkan, jangan membanding-bandingkan. Mari kita junjung bersama ini adalah kasanah budaya milik kita bersama. Lah, tepuk tangan. Jangan tangan. nyeneng nih Pak. Kayak garing jajak deh, tepuk tangan.
Nembang Bir, ayo Bir. Nggih. Iki mau ana sing ngersake selendang biru saka Bulurah piye? Gendang biru napa gubuk asmara, Pak? Lek gubuk asmara sing ngersakne Mbah No. Ya aku ya milih Mbah Noe lho, Pak ben disawer kaya Umi, Pak. Nggih, Pak. Lambene ora. Gubuk asmara? Nggih, gubuk asmara kemawon. Iya. Ning upamane Mbah No ora nyawer sampean ya aja gelo lho ya. Wis maringi akeh karo Umi mau sana. Ya tak dongakne Pak ben disawer. Mbah No, mugi-mugi panjenengan kathah rezeki nggih, Mbah. Panjang yuswanipun, nggih to sehat. Lah biasane ngeten iki Pak, lurah-lurah niku nek kula dongakne niku langsung nyawer, Pak. Lah iki lho, Pak. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Mbak. Gubuk oke. Metu 50.000. Lambene sinden gampang entukne dhuwit. Ayo. Pancane Madangkara, sinden Madangkara terkenal sinden pengemis. Yo, lek ngono diaturake gubuk asmara. Dikumpliti lek ngono. Ayo. Ayo, monggo para pengemis. Ayo. Nah, iki lek sing nembang awakmu pas iki. Ayo, kayane gubuk ayo. Nyingkar nyingkur Grubyak. wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Elok bareng nembang suarane ya halus, ya apik. Kaya ngono. Pancen ya bocah ki duwe karakter dhewe-dhewe pancen. Iya, wis elok. Yo bacutno men rena penggalihe Mbah No, Bir. Ayo diaturake. Nggih, Pak. Nggih. Gubuk asmara. Yuk, dados. Aku kelingan gubuk kae biyen tak geleren ning cagak kebak tulisan warna abang nanda isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandeng tresna tanpa bental tanpa kasar bota-botan ke taman asmara gubuk kae nyimpen lagi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kepencerita tengah wengi nganti kaget rina